Nuwun. Cek suwung iki. Lanjut. Kula nuwun monggo niku sinten kula sinten Iku kanan ngono arek iki lho. Waduh goblok yo. Nah, niku nuk mayoan iki adus karo main kadung kalah. Cepetan iki lho. Lu macari nyambut gawe. Janji jam 7 kok mbulet ae ngene ya opo rek. Lu. Nah, dia arek marek. Lu, jam 10. Waduh, aku sing keliru mana ngono. Yo, parek iki sampe yae ini yo gak teko-teko. Anyane bener dudung nek ngono meleleng arek iki. Terus nangis. Nyambut gawe ngene kok nek jeragane teko gak yo diseneni wong aku. Ya apa krek yae ini gak teko-teko iki. Ya wis nutuk ndelok drakor iki ae wis. Wong ngejak kuli meleleng krek iki arek. Tawarkan hadiah 1,5 Ya miliar ini sampai ya ini bagi gak warga Surabaya. teko-teko. Ngene ngono jeragane kadung yen gak nang nyambangi rene. Dilokno wong ngono. Kayak endi nang kelunuk ujare gek kene. Lho, lha kok pek. Rek. Kene lho. Nyambut gawe. Golek ikat mangadakno. Wajahnya terasa Melalang anyen kono niku. Iki lho, si kiri lho, arek iki lho, jukun sik. Ya tembak niku sik. Ora. Kene lho, iki lho sing digarap iku. Sik. Ben tenteni sampe yaene. Wah, Ngene ngono jeragane teko ngamuk ngono ya mene gak. aku malah mundur Tanda apa. penggawean Iko. Sing tandangi ku. Iki lho, wong tandang gawe ya mene kae teko den tenteni ket mangan dae. Untuk mencoba menggoda Terus. Yo iki nang dicandak mari ngono. seperti dia. Bagaimana mungkin seorang Ayo, sing di sini tandangi iki. Iki lho kene tandangi mari ngene iki. Oh, ya mene kae teko ngene ngene jeragane teko ngamuk ngono. Baru ditandangi. itu hanya kebetulan. Bayi itu capek menangis dan kebetulan berhenti di belakang Kon wingi yo dengan dia. turu sore ya mene kae melek nyambut gawe dibayar wong iki. Aku akan mengambil bayi itu sekarang. Asal Kae tang ya mene jeragane burung nginceng. biarkan aku memegangnya. Nginceng ya apa ngene iki? Ayo ya buat gas sing di tandangi ku. Ayo sih. Buat bayi Kono kuli. Ayo ndok trakor. Lho ayo dicangking timbo iku. Timboe cangkingan alate iku digawa. Nemu tukang kowereng kuwi sana tukange. hubungan khusus dengan dia. Ayo sing di. Aku tidak mau percaya aku tidak bisa Tuh menangani soro anak nek tukang iki. Beri bayi itu kepada aku. Cukup. Sial, dia benar-benar membawa wanita ini masuk. Ini tidak boleh. Aku tidak bisa Ndi sing membiarkan dia tandangi tinggal yo. di keluarga Bennett. Tukang iki. Malah tok e. Tidurlah, Kang, sayangku. tukang. Bayi kita sangat baik. Kok? Ndi tandangi. Lho ya iku lho. Terus kok wabe mumet iki. Kok wabe iki. Engko nek mari iko omahe iko diapiki. Ngapiki pager sik iki. aduh, mari dah. Ngapi lho yo digarap. Ya iku kabeh kuwi. Mari iko. Dia adalah kandidat terbaik. Ayo nggarap iko sik wis. Saku manut ae apa jare tukang iki. Gawe ndelok drakor tok ae yo. Kok bulet ngene kok. Ndi? Ya iki ae iki dhisik wis digarap iki. Ndi apa? Meteran. Ukur. Kok ukur iki lho. Meterane gak ngukur iki lho. Kendi? Lho ya gak ngene alat mangsi. Lah iki anggitmu gawe kate nggat klambi ae. Jare Meteran. Iki. Lho alah. Dono nggih alat iki delon. Sano. Lho alah. Oya ayin. Oh.
kaya iki. Ayo kono, gacal kono. Kono lho. Kono. Kono. Kono, pakno kono. Ka. Jantung kono iki, kono ngiting ya apa sih? Jare tekon gocoli. Kono iki tau nguli tak gak. Ya apa sih? Ya ono kono. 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 Lho. Jancuk lah iki digawa dibecek rono sih. Padahal nemu kuli bener dudung. Melalang rono lho. Nang di sih. Ya kono temne Be. Lho, iki gawan rono. Oh, porek. Lho, becek nih, becan. Rono. Oh, iki ta. Ya. Oh, pasno. Endi? Ya kono templekno. Kendi. Ya iku wis kono. Iki. Ya, wis. Wis, cono. Wis kono. Nang gawe lolo kono. Kendi. Ya kono gawe lolo sing kono. Oh, kuli kok muru itok ae. Gawe lolo kono, pacule kono. Tukang ngamukan. Yang kontok. Mbak ngenteni krek gawe lolo iki. Tukang Nutukno iki. aku terus aku belo ku nangen di pasir ngono. Oh, porek. Atol-atol lagi yang. Wong ya. Tenggek tutup game kumangbo tak tutupno. Nah, terus kadung kalah ngene yo opo ini wis. Baleni maneng ae. Lah iya. Kon gawe lolo ya, Kak. Tak nang mari lak ngono sih. Ya kuwi lu sing kiri Yalah, bener dudung melalang. Gula. Kongkon ya, Kak. Tak Lu kan jan kena ini ngene jeragane teko gurung oleh penggawean apa iki, Kak. Dukur. Tambah mu nih. Terus tembane ku ya. Krek. Nah, Ayo lolone. iku sebelah kanan iki lurus opo rek. Halo, bos. Oh, proyek di mana? Iya. Ada pira yang kerja nang kono? Wong loro. Waduh. Ya tak delok nang kono. Ya wis, tak deloki. Oke. Ngono ae jeragan nih. Sopo sing ngerjani? Endi sing kerja kan pelalane menunsane ngene kok. Ngene kok nginceng Hari ana wong loro. Di pinggir endi sejan. Lu dancuk. Kalunu iku tukang tibake. Kok gak tanang gawe ta lapor iku rek ngongkon tukang kelunu iku ya opo bos iki rek. Lah iya. Tanang gawe medongkrong tuk ngene njak bayaran gede ya opo tukang dapuran ngene iki. Lah iya. Ngene njak nang mari tekon ndi. Dapuran tukang koyo ngene. Lah incenge lapo sih kok metenteng. Lho alah. Delok drakon. Ngene yo nyaluk mah. Kerjanane pisan ae. Laras iki ae diopo. Loh. Lah, pembut. Awakmu tanang gawe ku kok ya opo sih? Lah apa kon mrene barekan? Lho, iki dikon jeragane. Lho, Nginceng awakmu karo nek tukange
Awakmu tibake ambek sapa ae? Lho aku mau yang ngejak angkrek, kon gawe lolo ket Lah, mang nanti? yo. Meleleng anyone mbong kon gawe lolo ket mang yo gak anu ae are. Ngene njauh mari yo opo harapan iki. Oh ya apa wong sing gawe lolo gak teko-teko ket mang. Iki kok dhewe yo ngono. Pak nyambut gawe nang drakor tok. Oh, bare. Iya lah wong ngenteni kuline. Kak. Gawe lolo tole kate. Ayo celuk. Apa, ayo. Tak krek. Duh ketembak ra iki lho aku sik glowelmu lho tok no. Oh, wis rame ben mbok sapa sik glowelmu iki. Kuli malang Kon niku yo oh, gawe lolo ya. Kula nuwun Anu, ban ngene iki. Cuma nampani are. Oh, nampak. Heeh. Oke. Iro lu. Kak. Ya apa sih? Ya ono kono. Ayo kono. Ketan iki lho. Lho. Padahal kan kira usule. Kuli melalang. Mau dikongkon gawe lolo kat mah gawe manut kulinan ae. Kayak Kak. kali ada orang ngene. Oh, bisa rame-rame. Apa ngono aku? Ya kon ngomong ngono tok. Berngomong dhewe wis. Yo. Kok kesesat